aduh enggak sih lupa. Panas itu panas, jangan lupa subscribe. Thank you.
secang guys, ini pangan tikus tau apa ini tikus gitu kan. Aku ingin ini aku nemu nganu ora lading silang Yesus. Kaget kan jambu pe tak bibite api iki pe tak tandur ning mburi bali oma utuh bae iki sing kecepu iki iki gak tau ana ulere iki masih yo kematangan gak ana ulere iki gak ana ono iku sing iku ono ono nek sing iku enggak iki sing wingi kok cepu. Iki apik iki. Aku ya. Iki tak tandur rek, tapi nandurku kan Pak males ya jenenge wong nandur ya. Dadi ora tak anu, isine ora tak pepe. Mek tak cemplono ngene tok. Oke guys, ini kecipir. Tapi rang-rangi wih akhir rang-rang tok sik jadi gak buat ning kene iki ae. Bismillah. Wis ning kono jadi gak usah lepet repot nan aku lepet repot duduk apa rasanya yang ini panas